Bismillahirrahmanirrahim. Halo, assalamualaikum. Kenyong nembe teblok ya lur. Nembe rampung nata ke langsung tek video. Suasana reptil apa sanggaluri ke rame ya. Ke ora tahu pribadian tok bise pada urung standby nang kene. Cuacane jan main banget ke. Muga-muga nyong laris iku ya lur. Nyong beke teblok ye, beke rampung nata. Ya urung delarisi ki. Rika mbokap ngelarisi yang ngene ke lur. Mengko ya tak embui siji kaya gue langgar katuku. Jan ternyata ki lur mau mangkat jam 09.00 nganti ya wene ki urung ana sing lari siji ya. Padahal ki wis jam loroan ki. Gena wis pirang jam kue lur awit mangkat jam 09.00 nganti jam 2. Masya Allah nikmate ya wong dodol. Padahal cuacane ya panas ya rame tapi kok ya sih ya bukannya lagi ngresulah iku ya lur. Nyatane sih ki apa-apa tak video ya tak cerita kena dadine ya nyong kandah. Ya nek ndarani ngresulah ya ngono nyatane nyong kaya kiye sih. Apa sing nang uripe nyong ya dadine siki tak cerita kena ya gue. Alhamdulillah ya maju sore rame wilange lur. Jam 4 ki bakul-bakul wis pada teka nang kene. Terang sore sih. Angger sing barang wingi-wingi gue udan lur kene. Angger nggone reka udan apa ora gue ngono. Lagi wis maju sore ya lur. Nyong ya arep kukut disit ye. Mumpung ana batire nang kene kon ngrowangi kukut lah. Lah singkat cerita bae ceritane wis nang omah. Iki batire ora gelem de video dadine ya ora tek video lah. Baline juga angel nyekel kamera. Ternyata tekan omah we. Kumbahan esuk mau urung depeni acan nang anake jan. Arep tek omahi ya wong bocah gede ora diumahi ya nyong atine medeg-medeg. Wong nyatane wis dagang bali kumbahan de perintah tok be ya dejorna kaya gisi. Ya wis disit ke videoku ya lur nyong tak ngisi siki. Wassalamualaikum.